kaya ratu sing ora duweni kasekten apa-apa. Buktine negarane saya suwe saya entek kawulane ora wani jajah negara liya-liyane. Yen to pancen duwe kasekten mesti wani jajah negara liyane. Nanging kaya ratu buta sajenge urip aku ora tau wedi karo buta. Kanjeng Ibu kowe kalikan ora? Rikala geger perang ana negara Kestina, upamane aku ora dipenggak lawan paman Gandamana, wis tak entekno buta-buta pringgon kani rikala lakon pamuksa. Lho, mangke riyen. Mangke riyen.